Gongso Kakang. Inggih, Gongso Lokananta. Monggo dipun tawakaken. Kula trimata lajeng dipun lebetaken wonten medsos. Kersanipun Adi Guru kados pundi? Tinimbanganipun mangke mboten wonten ingkang naboh. Langkung prayogi dipun sade Kakang Narada. Cocok napa mboten Kakang Narada? Iya kula katun dari Adi Guru. Adi Guru menika dewaning para dewa. Kakang kalih monggo sami memperkosa widodari. Ben sewu Adi Guru menika dewa kok badhe tumindak ngemalenceng saking angger-anggering kautamaan. Kakang mboten ngertos. Kula semrep widodari sami mandi. Wonten pundi? Ah wonten Karang Widodaren. Amargi mboten wonten ingkang nyegat dhateng lampah kula. Wonten kula mlebet wonten ing Karang Widodaren Betari Prastiwi. Betari Neti sami siram. Betari Orisa ugi siram. Kakang luar biasa. Kula kinten nek sirahe Prastiwi dados gangsal. Jebul sareng kula dipriksa sanes sirah Kakang. Menapa Dik kula piyambak mboten mangertos. Nggih kemambang larangan. Edan tenan. Monggo Kakang dipun tuweni. Sampun ramuna dening mengke Kakang kula duduhi mesti wah luar biasa Kakang. Adi Guru menika mboten kenging kados mekaten iki dewa menika mboten kenging. Kakang Narada ampun nyata sotke teng awas Candradima kok. Ha iki kula katun derek. Ya Madipati wonten dawuh. Ambilkan jambu Dipa Nirmala. Jambu Dresana menapa jambu Dipa Nirmala? Panganane dewa iki jambu Dipa Nirmala. Pelem Pertanggapati. Pertangga jiwa, ning sing mateng lho, sing mboten mateng niku kecut. Pertanggapati nggih kecut. Inggih, ngestaken dawuh. Lho, Kakang. Hawane kok panas. AC, Kakang, AC. Kayangannya mboten wonten AC kok AC Kakang AC. Menika gara-gara menapa Kakang tumandu wonten ing kayangan? Sajaipun badhe wonten titah ingkang minggah wonten ing kayangan. Lho, kurang ajarane. Gugu karepe dhewe. Wani tumindak nerak pacak nerajang perbatang. Sapa sing wonten minggah wonten ing kayangan Kakang badhe kula patrapi pidana. Mboten ngomongaken menika para satriya brahmana, para ratu nadyan sinten ingkang minggah wonten ing kayangan ganggu gawe anggen kula sembayangke widodari sami adus wau. Kula patrapi paukuman kaliyan Bathara Guru Kakang. Inggih. Kakang wonten dawuh. Gumun kula Bathara Guru kok mboten mbeta kapur. Nyun ngampil penghapusipun lan kapuripun kanggo nyawat Yama Dipati. Waduh. Menika janjanipun pripun to Kakang Wantarada kok dados kayangan mosak masih kados mekaten. Kakang padoske klasa lajeng pijet. Tangan kula sing sedakep niki pun keju. Pun dina sedakep terus Kakang. Wah, bingung aku ngadeni Bathara Guru kok omongane ting celebung ora karo-karoan kaya kene. Napa sing dingendikake Kakang Narada cetha Handara Dasih? Nggih. Wonten titah 3 cacahipun. Dana, Kasina, Indra. Panjenengan nek ngendika kok ngawur. Sapa iki? Kakang Narada pun wonten dawuh Yayi Manikmaya. Lah rak mboten lidhok ujaring wong daplok.
Kakang, mosok dewa kon nyaplok, daplok. Wah, Bathara Guru kok peng. Hus. Tibane guntur geni guntur cuci motor. Guntur geni guntur angin. Sapa iki, Kakang? Sapa wani nganggo busana ulun? Saja waton bisa muwus. Busana ulun sapa? Ulun dewaning para dewa. Ulun dewaning para titah samadyapada, sesembahaning para titah triloka. Kita wani ngarani sampeyan dhewe, wani ngarani ulun nyolong sandangan kita. Yamadipati wonten dawuh. Jabut nyawane sendika ngestakaken dawuh mlajar Kakang. Yamadipati wonten dawuh. Maju rene. Sesuk nana didhawuhi iki cek kacekan. Iki pidana ulun kanjeng kita. Nyuwun pangapunten Bu Kulun, nyuwun pangapunten dereng siap. Durung siap. Titah telu marai padha mlayu. Aku ora arep pengen weruh. Ngobong titah ning kawan Candra Dimuka gara-gara kowe ora cek-ceket titahe do mlayu. Doya. Yamadipati kok ya antukan to. Yamadipati. Wonten dawuh. Turu. Mboten Bu Kulun, kedhep. Kedhep kok suwe. Oh, penyakit ora. Ayo kono, mangkat. No niki ngestakaken dawuh Bu Kulun. Babar pisan pukulun Iwang Nararda, pukulun Iwang Manikmaya, pukulun Iwang Yamadipati. Monggo kanthi badan alus kados mekaten. Kresna kita weruh lawan ulun. Inggih, kula sumerep pukulun. Kresna, nggon ulun mlayu-mlayu awit ulun ngelekake Atmaja kita Si Antasena nggone njabel negara Ngastina. Samengko wis bisa padhang kanan negara Ngastina. Ya mung ulun ingkang mimba pandhita. Kakang Rada mimba Nalindra, Yamadipati mimba wujuding yaksa. Sandangan ulun ana ingkang nyolong. Lho, busana kadewatan? Iya, Kresna. Monggo, ratri papan pados papan ingkang sekeca. Mangke tiyang-tiyang nyolong busana panjenengan kula ing badhe ngajar Bu Kulun. Pukulun Yamadipati Ongilai. madosi sinten? Beburon ulun. Ora mboten wonten kidang menjangan Kelinci. Sapa Kresna? Iki Gareng. Wah, setan. Dapure ming batur dadi dewa. Apa ndok anggap aku ora ngerti karo kowe? Ayo ganti. Kagungane Pukulun Yamadipati dikondurke busanane. Lho, ulun iki sapa? Kowe Gareng kok. Oh iya. Lah wis ya wis ganti kono.
Wah. Oh, ngilahing. Oh, dasmu. Cilaka. Tunggalmu ndi teng mrika? Tengok mburi? Nggih. Engko ndak nganu apa jenenge iki tuman wae ora. Iwang Pikulun Trada. Oh, ngira-ngira Mas Tunas. Ayo, Cok. Madosi sinten? Goleki pepuran ulun mboten wonten kidang menjangan. Pukulun Narada Petruk laturi gantos. Lho. Kok kita ngerti? Inggih, ulun ngertos. Kula ngertos. Ulun iki aku wae kita aja muni ulun. Inggih, kula ngertos Pukulun. Nah, ya wis. Ya ngono ya balekake sandangane. Selak mengko larang sewan-sewane. Inggih, monggo laturi ngunduraken. Ya, Kresna ngestake dawuh. Bathara Guru kok malang kerik cara ngendi? Petruk, Nun. Iki rak Bagong to? Nggih. Kok aneh-aneh nganggo sandangan Bathara Guru. Soi. Kunjur soi ora. Pukulun, angin-angin. Kresna. Inggih, Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ulun Tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat? Guru kakekku. Perkudara aja banget-banget. Sopo? Petruk Gareng wis ketok, ganepe sapa? Wah, celeng. Kok iso persis nganggo sandangane Wang Pikulun Bathara Guru iki nek ora dikon bapakne tangi lampun padha wani. Rak ngono to? Kowe dikon bapakmu apa? Bapak sapa? Aku ora ndek bapak. Lho. Bapakmu rak sing ngakon kowe nganggo sandangan kuwi to? Ora, iki ora urusan bapak. Ning urusane aku goleki karo makhluk telu. Sing wani arep njaluk busana ulun. Ulun ki dewaning para dewa. Dewa ingkang waskita. Wajib winara, wajib belajar. Jam 7 sampai jam 10. Kae ngantuk anggere ngono kae. Anggere omongane sakarepe dhewe, jempolane nganti tiba barang ngono kae. Jempol kudune cekel ning tangan nganti glodak tiba kae wis ngantuk sakae wisan. Wis ora peduli. Apa jare? Kresna, kita ora gelem menake Bathara Guru tamani senjata cakra. Lho. Kuwi nggonku. Wah iya sih. Pusakaku apa ya? Pusakane dhewe ora ngerti kok. Kresna sawangen, tanganku papat. Iki nek nonyo langsung bidu-bidu. Dus. Papat. Liyane ming loro. Tanganmu acekeli loro. Tangan loro sing tangan loro nonyo karo kowe. Mau ora ngerti to? Tanganku wis tak gunakake Kresna. Sing tangan loro nyekeli tangane Prastiwi loro. Sing tanganku loro tanggo nyilekke potensio. Bagong ngelek cangkeme. Ora ngerti Bathara Betari do adus. Wis ben mengke wae ditutukke ben nek nganti kentekan omongan tak leren dhewe. Oh, tak idake ndase wae piye? Wah, Bagong. Bagong sapa? Bagong ra ana ning kono Iwang Pikulun Bathara Guru, ya Sang Manikmaya, ya Sang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja.
Nilakanta. Ya Sang Hyang Purwakanda, ya Sang Hyang Purwacarita, ya Purmonyet. Yo, wong mati barang disebut kualat ora. Sapa kae matane kira? Matamu ya ora. Genah kakangmu ngono kok. Kakang sapa? Kakangku Sang Hyang Ismaya. Kakangku meneh Sang Hyang Tejomaya. Paham? Ya do ditinggali Werkudara. Yo. Rasa digagas nengke wae. Salin karepmu ora karepmu nek ana dukane Bathara Guru tanggungan dhewe. Nengke wae. Ya terus ya tinggal kok ndak. Asu. Tinggal dhewe nang kene ya, salin dhewe aku. Puas kowe ya. Puas, seneng banget kowe. Ya ta, Kres. Usus. Kok njur kres-kres ora. Bagong e. Bagong dengkulmu melocot. Pukulan Bathara Guru tenan kok. Bagong ora. Bagong Sembrono. Wah, cilaka nyandang ndeliki sandangan naning alas ya konangan. Tok kapake Bagong tak jegal. Salahe gleleng ngono. Bagong wong edal jabut nyawamu. Nyawaku serep. Ora bakal aku tekaning pati. Pukulun ngaturaken panuwun. Iya ya Kresna. Saiki aku dawuh karun kita. Inggih. Ngastina wis padhang, Antasena wis bali marang Praja Ngamarta. Ya mung tantrimane Kurupati utawa Duryudana wae mangsa Barunga. Inggih, ngaturaken panuwun tanpa pemindhan Pukulun. Ulun kundur makayangan. Inggih, Pukulun. Sapa liwat ngarep tak jegal. Ora urusan ratu, ora urusan apa. Wong kersa ora apa-apa kok sikile mburi digeret nganti krungkep sak penake dhewe ora. Werkudara. Oh, waduh yuk Bagong edan. Ngapa Gong sapa-sapa tak jegali? Mana